Gendang Lijomo. Salam kagem Burisa ya wonten lapangan niki abahe tasik tenterop sabar nggih. Nggih dhumateng Burisa lapangan niki abahe tasik tenterop nggih terbangun nggih. Nggih sabar malih kangge Burisa lapangan niki abahe tasik tenterop sabar. Pak Dimas Nyampon RT, Pak Dimas Nyampon RT. Wis kelakon sakmene lah wase engsun ya rikunge deni semanasun ngimbangi mularika kudangane hati raya ana besi sirih wong welas ana tasih medang kopi balung nongko rena wengi yo katon mata ya wis ganti maneh saiki sewangan kepengin kumpul maneh tapi rano dalane emang mindah niat ya senenging hati ketemu ning dina buri aja lali nganti tumekaning ati bojoku lemu alah klinak klinak klinuk nuk senadyan mangan nek mung karo krupuk awake swager ya mas kaya bal bunder yen tak sawang mas gemoy suwe-suwe aku ngiler bojoku lamu alah sing tak sayang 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 karo wong wedok gemati tenan nanti tuwa yo mas bojoku tak iman-iman senadyan
asline aku sayang temenan. Aduh Mas. Ora Dik, bojoku lemu. Ya Mas. Opo? Ora mangan telung dina. Uta ra ketara. Bojoku lemu. Susahe opo? Ora no susah Mas. Apa Dek? Ya Mas. Gatane saya marno. Saya berikan pertamai amatir. Bojoku lemu. Bodi tapi. Aduh penake Mas. Enak no Dek, wong lemu sih. Yen tak kon mijet